Mandarasa. Mandarasa atau temen? Ya tuh, gitu di Mandarasa Cina sama di Mala, ya tuh. Ya, apa kan nama nomo? Wis kan medang apa urung? Wis? Medang apa? Anu kaya, ala-ala. Wah, ala-ala gitu. Kayak mau mabuk ya, ala-ala gitu. Iya, mana? Nung, nang dengan dia ke lembon lah. Eh? Ijo kongan kau nyong. Ini ngecil burung. Ini ya tes ngicil kayak metu-metu apa banget. Terang-terang gue hilang. Terang-terang gue hilang. Orang nana tuh kulati. Ini mulai kulati ketungannya wis. Ada yang perabatan sodong. Orang nana kok. Orang nana. Jelek banget. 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 Jelek Wis ngobel wingi karo nyung. Wingi tunggu nang barang gawean kene. Wis coba iki wingi. Iki ya anggur. Yo. Ya anggur. Ora lupa apa wae ono. Di boncengan wong miki. Mana kebalak duit kok. Eh, kepala piko. Kepala piralah. 10.000 karo 20. Ya ora diganti karo juragane tenang bae. Oh, gar beli jar sawone. Kuwi duwe nang juragane miki. 5.000. Ana nggo tuku ramas engko nang dawan. Oh, pasane, oh, nanti gue di pasare kok ilang. Yo ora, mani ke bisa ning jaga. Atame iya wong sampang sampang apa sih gendut jenengane gendut aja lah ya apa kowe kon turu kowe ndene nang bojone agi toran nang kene nyung toran apa agi ka miliki wajang kelembon nang iki eh juragane iki. Umai jalan wayang dalam itu tak marah ni nana tak lagi ni nui di bungari. Oh, ada orang boleh berarti tu jalan apa? Yo, kalian bonjung tadi ni ke? Rewang sedalam tok berarti nyung ringan ni. Tunggu gue yang kau balik ni. Ini di tahun ni lah kan, naik gue. Gue di sana ni, 5.000, kan yang ngaduk es kok. Ya, ngaduk es lah. Iya. Turu di sini lah. Turu di sini. Anu, kalau mu anak barang ayo ra. Kalau mu, kalau main gomu anak barang ayo ra. Barang ayo itu rampung kap. Nang sampang. Iya. Apa nang sampang mai? Ya, nang sampang yang bisa, nang mau sebisa rumah kuat deh. Nang mau. Ya, oke ya. Bisa, nak sama ya bisa. Eh, ini jadi. Kau cuma pukul rumah, pukul burung gue.
turuk ya ya ke seun ge lah. Ya. Ya lah. Uwis dua sangun ini 5000.